Gak usah. Kok kepengen tak suntai caos, kayak tak dilat. Dilat? Boyo. Tarik napas. Mbak, kok yang kerasan sirahmu, jadi sampean tumbas mbak, nah esok gue ketak-ketakan. Samsak. Diajeng niken. Dalam kang mas. Batukmu kang nyelo cendani, irungmu kang bangir, lambemu nyigar bokong. Lambemu nyigar bokong nih boyo. Nyigar cabe. Apa enak lambe nyigar bokong lah nyuaprut. Bokong kok nyuaprut? Nyigar cabe. Bokongnya siapa loh cak? Nyigar cabe kok cak. Suantene hebat. Hebat. Cekelane wayang apik, sastra sanggete apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sita lho sing ora apik ming tekone lho. Mboten sawang saka nguri nganggo blangkone lho sirahe kok ciduk dawet lho sampeyan. Ora. Uripku sing penting sugih, pinterku gak penting. Nyapa? Nggih. Lho pinter ki ya tuntutlah ilmu sampe negeri Cina. Nek ora ndek dhuwit ning Cina arep numpak opo kowe? Ya bener. Suarane apik. Anggere kompak le nyenggak ing iki seneng. Seneng. Iya. Ya. Ana sapa? Ki ana Bu Guru. Oh iya. Mbak Retno. Iki Bu Guru iki. Oh iya, heeh. Monggo wak oh awas. Wis ngrusuhi sing iki aja ngasi, Bang. Oh iya, aku melang-melang anggere entuk sinden anyar kok roh kimpul kok njur. Iya. Heeh, heeh. Ya, monggo Mbak Retno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Budaya. Ya,
matur sembah nuwun nggih, matur sembah nuwun. Ya, Nduk, apa, Mak? Wis ora sah suwe-suwe. Ya, bengi iki ana bintang tamune. Ya, sapa weh? Iki alhamdulillah kanugrahan kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra susu. Oh, samudra susu. Wes, samudra madu kuwi kenelen. Ora, heeh. Ora iso kelelep nek samudra madu kuwi ming mendan ya. Samudra susu beda ya, sambil menyelam minum susu. Oh iya. Oh, sapa, Mak? Abah Kirun. Oh iya, heeh. Alhamdulillah aku tak kepengin apa jenenge ngaturake sembah nduk. Oh iya. Diaturi minggah panggung, Mas. Di metaramke, Mas. Tutuk, tutuk, tutuk. Ya alhamdulillah. Anu di anu gesangke riyen mike. Iya. Heeh. Ganti-ganti sing sijine. Oh iya. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, alhamdulillah wa syukurillah Mas Ibi. Nggih. Awake dhewe iso sowan nang gone Kementerian Desa Tertinggal Transmigrasi iki luar biasa. Nggih. Iso sowan rene sareng Bu Cange. Nggih. Sareng sedaya seniman saking Jogja. Nggih. Sareng tok kene sowan rene dalam acara memperingati kemenangan Haribati. Jepang lawan Jerman sing ora ngawur ae. Kowe iki ki wong ki ditimbali sowani paling tidak sing setiti sing teliti kok iso Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Wah, luar biasa. Dengan semangat Hari Bakti Transmigrasi ke-72, Transmigrasi mendukung pencapaian SDGs desa untuk menuju Indonesia maju. Nggih. Luar biasa. Hebat. 72. 72. 7 niku 7 niku tujuan. Tujuannya hanya 2, 1 untuk Indonesia bangkit, 2 untuk Indonesia maju. Luar biasa iki. Luar biasa. Mah, nek kowe mengartikan 72 piye? 72. Kuwi nek dijumplakan 9. 9. Artine 9-9 iku nek basa 9 iki basa Indonesiane nen, nek basa Cinane Q. Kiyu itu menangan Mas, ora tahu kalah. Jadi kok sing paling unggul 9 semangat untuk membangun desa yang tertinggal dengan landasan Pancasila dan NKRI harga mati. Luar biasa. Hebat, hebat. Hari ini awake dhewe panggil kalau Bapak Menteri, Gus Menteri, nggih Bapak Halim Perdana Kusuma. Alah. Kalah ngawur Gus Abdul Halim Iskandar. Lah iya nate menika adalah salah satu bani dari Iskandar. Adiknya adalah Gus Muhaimin Iskandar, kakaknya Joni Iskandar. Wah. Wow. Penyanyi dangdut. Hebat. Pak Halim Iskandar. Halim Iskandar. Artine Halim itu hanya 5 tahun Iskandar iso membangkitkan desa tertinggal menjadi desa yang bersinar. Hebat. Luar biasa banget. Nana. Ngeten iki ngapalne seminggu lho Mas.
Seminggu. Sampean nggih luar biasa. Tasih Timur masih muda tapi berkreativitasnya luar biasa. Betul. Kula iki mung sak saged-sagete kula niki. Lah saged tapi apik lho sampeane. Hebat tenan. Ngefan aku Mas. YouTube jenengane ngantos kula subscribe 2 kali. Weh. Wah. Mbok subscribe 2 kali iki berarti batal. Ora sicone. Are subscribe kok iso takei nang Mas karepku. Suantene hebat, hebat. Cekelane wayang apik, sastra sanggete apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sitok ya sing ora apik ming tekone. Mboten sawang saka ngguri nganggo blangkone lho sirahe kok ciduk dawet ya sampe. Ora. Ini dalang percontohan. Sebabe apa Mas Yusuf bucange iki anggone ngasto dalang? Kuwi kok penontone akeh kuwi sebabe apa? Sebab kepandaian, keprigelan, sumber daya manusia, skillnya dalam ngasto wayang hebat. Salah. Ya, salah dikeploki ngapa to? Salah. Bener to Mas, sebab Mas Yusuf sabetane apik, suarane gandem, mulane pemirsa apa sing mirsani akeh sing kayung-yun. Anane Mas Yusuf angger dalang mayang kok sing mirsani kathah. Kuwi mergo sone apik. Heeh. Dajal mayang sone bosok, sapa sing arep nonton? Berarti sing penting sing penting sound system nggih ngaten ta bocah. Lah, nek terus. Nek aku sing penting ya ora sound system. Apa? Genset. Enek sound sisteme ora enek genset arep mbok cop ning irungmu. Jadi yang penting genset ya ora genset lah apa? Ya solar eneng genset, rano solare apa arep mbak isine arak? Berarti yang penting solar yang ada yang penting ya ora solar lah apa? Yang nanggap ya enek o genset, enek o sound, enek o solar ora ono yang nanggap podo wae bosok jadi yang penting yang nanggap sing nanggap nah ya ora iso lah sementing ya Gusti Allah. Oh iya. Lah lah. Wong nanggapnya sing gerake Gusti Allah. Mbok pok ngono ya entek kok iso. Ini patut untuk kita apresiasi. Betul. Isih muda, isih timur tapi semangat dalam berkesenian, semangat dalam berkebudayaan, naluri nalar sing diuri-uri untuk mengembangkan kesenian daerah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Dalang. Pemene iki main tok gone Kemendes PT PJTT ingkang ngasta Bapak Halim Iskandar. Tanggone Pak Halim ya Gus Halim niku nanggap wayang ngetokno dhuwit niku alah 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 nomor 6. Nanggap wayang ngetokne dhuwit tanggone Gus Halim ki nomor 6. Lah siji tekan 5. Ya Pancasila to mah tetep harga mati. Aku biasanya nek ngomong ngene iki langsung karo Bupati Disawer Sayuta lho. Mbo nek menteri pira aku ora ngerti aku. Iki ngambemu cengengesan. Tapi ya nuwun sewu lho Mas. Sampean ngasto dalang tapi isih timur. Ana tetembungan kek entik-entik temunggul patenono aja di wong tuwa malati. Sak pinter-pinter sampean, sak hebat-hebat sampean, sampean harus tetep hormat, tetep takdim karo sing luweh sepuh, sing luweh tuwa. Ya ngono to Mas TB. Sampean rasa rumah apa? Ora sang ngrungone omongan iki Mas. Lho, sampean isih nom durung mesti sing nom kuwi luweh elek timbangane sing tuwa. Eh Mas TB, wong tuwa ki pengalak wis tau dadi nom, tapi lek wong nom urung tau dadi tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh ibarate mangane uyah wis akeh tinimbang sing nom. Ning durung karowane sing tuwa luweh apik timbangane sing nom. Kok iso? Kowe ngerti sengkuni? Lah, ora. Ngerti. Nom apa tuwa? Tuwa. Punta Dewa. Nom apik ndi kelakuane sengkune karo Puntadewa? Apik pun oh iya iya durung mesti nek sing nom ku luwih elek timbangane sing tuwa. Sing mbok nggo contoh aja wayang. Lah terus awakmu nek nggo transit ruang transit mau maem jeruk ora? Ya maem to. Legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Gedang mau legi ora? Lagi tua apa nom? Tua nek nom sepet jadi pada dasarnya panganan apa wae kuwi nek tua luwih enak tinimbang sing enom rungokno kupingmu yang saya bu bicangi ke panganan apa wae nek tua luwih enak tinimbang sing enom aku tak takon ya oke kuwi wis tau mangan jangan bung gak ada lah orang nentai kukuran nentai aku tau aku takon jeruk mana tua? Tua lagi tapi nek nom kecut
gedang nek tuwa legi nek enom cepet dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Lah ya aku takon kowe wis tau mangan jangan bung jeruk ya Mas jeruk ya jeruk wae lho jangan bung kok jeruk jangan bung ya sering omahku desa ae gawene saka apa Mas jenenge bung anak pring ya gawene saka pring sing digawe pring enom apa pring tuwa ora mesti sosok enom sosok gak jelas jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa jenenge bung anak pring ya pring enom gawene saka pring pring enom lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok lambemu tumon wis maksane dagelan mangan gedhe iki wong akeh pituture kaya lah busange iki nek cilik mayang tak dukung dadi wong urip ku pinter ku gak penting penting sugih iki piye ta iki eh Mas wong urip kuwi aja lumuh ngangsu kawruh aja sungkan golek pengalaman tolabul ngilmi golek ong ilmu tuntutlah ilmu sampai negeri Cina lah ora sang gatek ngene iki becange pinter iki gak penting penting sugih wis to pinter sundul langit nek melarat arep gawe apa dengan belajar dengan sinau pinter akhirnya iso golek duit ngenteni pirang tahun 50 tahun lagi sugih piye ta wong iku uripku sing penting sugih pinter ku gak penting nyapa nggih pinter ki ya tuntutlah ilmu sampe negeri Cina nek ora nduwe duit ning Cina arep numpak apa kowe ya bener ngene lho sik Mas sugih dadi nek awakmu prinsipmu wong urip kuwi penting sugih lah saiki nek nuwun sewu kowe sugih kowe dadi juragan dadi bos terus anak buahmu pinter-pinter lah nek kowe diapusi ya carane no Mas anggere ana karyawan arep daftar pekerjaan anak karo bojone gawe jaminan ora mungkin macem-macem dadi nek diapusi karo anak buah anak karo bojone gadekno ning bank entuk duit bar masalahe wong sugih kok lah wong sugih nuwun sewu wong sugih kuwi kan sering jalan-jalan ke kota-kota besar jelala awakmu mlebu restoran pengen jajan kamongko kowe gak iso nulis gak iso maca nek arek pesen maem pesen ngombe piye ya digambar wong sugih isane nggih sugih kok sugih ora kok dadi ora iso nulis ora iso maca digambar umpama pesen ayam panggang gambar pitik panggangan karo kompor pelayan wis ngerti nek kuwi ayam panggang utawa karek omong nah pesen nasi goreng gambar wajan karo sego warnane oranye wis ngerti nek kuwi nasi goreng pesen wedang kopi gambar gelas karo gambar bunder meletek tengahe kuwi wis ngerti nek kuwi wedang kopi meletek tengah wedang kopi ya kopi bunder meletek tengahe tau ngerti kopi pura aja jane nek umpama awake gak sehat gak fit rada rumba-rumbu kok pengen mimik wedang susu kari nembung nek kowe ora usah digambar lha terus awake dhewe njeko gelas karo nyelok pelayan mbak aku pengen wedang iki pelayan wis ngerti nek awake dhewe kurang ajar wong gendeng ya ngono kuwi kok iso kowe iki kowe iki paling tidak dadi seniman seniman pelawak dagelan tontonan iso dadi tuntunan apa meneh sing mirsani iki ora mung saka kalangan sepuh ning ya kawula muda paling tidak i tembungmu saklimah pangucapmu saklimah iki kena kanggo pitutur wong kok cengengesan iki lho kok iso arep nuturi apa to Mas wong aku isih enom arep tutur-tutur kok ora kualat karo sing tuwa lho nuwun sewu nggih Mas nggih wong urip ning alam donya kuwi ora suwe ibaratnya ngunduh wong pakarti ngunduh wong penggawe nek mbah-mbah biyen kenate kondo wong kuwi nek nandur bakal ngunduh nek utang bakal nyaur nyilih balekne gawe kuwi nganggo kuwi falsafah jaman biyen nek taun 2022 kuwi ra kanggo kok ra kanggo piye ngomong apa wong urip ki ngunduh wong pakarti terus wong nandur bakal ngunduh durung karuan nandur bakal ngunduh nek kena banjir dipangan wereng apa sing arep diunduh nah iya bener wong utang bakal nyaur tanggoku utang ora nyaur malah tinggal minggat wong gawe mesti nganggo durung karuan kok iso kowe ngerti wong duduk kuburan wing gawe neng ora melu nganggoni sing ra gawe teko-teko nganggoni
kok uangnya lho wes to bengi iki utekmu kalah encer karo aku saking encere kula nek benise metu saka kuping bisa dadi. Oh iki jenenge omongan kok iso. Nih iki acaranya adalah beramal untuk korban gempa okay, Leres Cianjur lah niki lho dalam masa yang berkeprihatinan ngene iki awake dhewe aja jroning suka kudu eling lan waspada okay. Betul paling tidak dengan beramal dengan bersedekah mergo wong sing gelem sedekah niku ora roboh ning saya bakoh leres ora melarat ning saya kuat ora rugi ning saya bati jarine mbah-mbah biyen tuna satak ning bati sanak kuwi okay. Wong sing gelem sedekah betul betul mulane wong urip ning alam dunya napa to Mas bondo niku mung titipan mulane dengan bondo sing titipan ayo bareng-bareng padha gedhekke sedekah kuwi penting ngamal kuwi penting omonganmu iki kelincipen tibane licip apa dia ngoti kok iso ketoke tutur-tutur tapi njrumusne wong tumindak sing dosa kok iso ki lho bondo kuwi mung titipane Gusti titipane pangeran mulane kudu diamalke disedakohke kuwi hak kuwi nek tak kandhani apa bondo kuwi mung titipan kuwi ku dititipi bondo karo Gusti Allah mestine kuwi mbok jaga aja nganti rusak apa meneh kalong contone aku do aku titip duwe kuwi sak yuta terus mbak wene-wene wong lho bondo kuwi titipan lho titipane Gusti Allah arep mbak wene-wene wong nggone sapa rumangsamu kowe sing mbok mati takone karo Gusti Allah do bondo sing tak titipno kae kae ning ndi ora lho jane aliran apa to cah iki kok bingung aku iki benerno tembungmu Mas tembung apa ki lho ki jane sik ta bondo ki titipan kudu disedakohne lho titipan mbak sedakone nggone sapa rumangsamu nek sing duwe takok ha sing takok ora lho Gusti Allah mbok padakne RT-mu iki lho. Lho iki menehi pangeran Gusti Allah iki Maha Rahman Maha Rahim. Iya. Gusti Allah ora sare. Lah nek sare sing gugah sapa? Wes iki nek rembugan ngene ora enak entek. Lah nggih niki lho bocah e. Lah sing marahi ya kowe kuwi kok iso. Timbangan iki awake dhewe mari panglipur sindene jira lupa monem pah pah. Bayu bayu. Jan sinden iki nuwun sewu. Sinden sing sebelah kene iki, iki nek cara sepeda motor apa? Yamaha. Oh, Yamaha. Yang mau harap antri. Niki ayu kok, Mas. Ayu. Ayu. Ya ampun. Nggih. Sing setunggalipun, Mbak, sing niki sebelah nomor 2. Hah? Cara motor Supra. Artinya apa, Mas? Suka perawannya saja. Loh, iso stop lho, Dul. Sapa nyumet mercon e? Padahal ludruk we. Supra suka perawannya saja nek sing iki Mas yang ini jelas lihat dari body dan postur Honda apa kuwi hobinya nongkrongin duda weh bener valid pah valid pah pah valid wis valid palaku apal model-model ini iki apal nek sing iki Mas iki Mas iki jelas Suzuki apa Mas suka-suka kaum laki-laki normal normal sebelahnya karek sitok nek sing iki heeh buwe iki nek ndelok pawakane iki paling gak motor terbaru apakah itu Nmax kok iso Nmax agrena terus mekeh-mekeh dadi kok kewareken dadi mlakune terus cengengesan iki cengengesan iki nyampil niki ini setunggal nggih. Nggih mboten napa-napa. Presiden, ingkang pun dirumin Mas Yusuf. Monggo Mas Yusuf njenengan kang ngatur ingkang berba. Oh, mohon panjenengan. Ingkang berba asmara. Berba asmara. Mas Yusuf sing Mas Yusuf. Sing sing niki bae bae. Bae niku Mbak Niken niku. Wah, Mbak Niken motor Honda niku. Nggih. Nek Kediri wonten Niken Salindri. Nggih. Teng Bluro wonten Niken Salindru. Nggih. Niki Niken sinten? Niken Niken 2. Niken 2. Kok kaya satru. Nyuwun sewu, Mbak Niken. Niken 2 niku. Yo. Wong kuwi tata krama subasita sopan santun kudu dijaga. Lah, awit kuwi termasuk budaya. Sopan santun agemane bangsa cengengesan kok iso. Kersane kula wawan pangandikan nggih Mas Dalang nggih. Mas Dalang.
monggo purbo waseson panjenengan. Nuwun pangapunten mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan mbok bilih warga masyarakat dereng pirsa asma panjenengan. Asmanipun mbak sinten nggih? Nggih, nderek pitepangan Cak. Cak Wuda, napa? Yu. Oh, Yuda. Yuda, Yu niku Rahayuda Widodo sebelah kulon TB telek bebek menika. Kenapluk kowe ngono. Asmanipun mbak sinten? Nggih, dalem Niken 2. Niken 2. Niken 2. Ya, anu mawe bahasa Inggris. Iya. Dibaca dengan bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Ternyata jenenge mbak Niken 2. Apa anu omahe ndi, Mas? Nggih, nuwun sewu mbak Niken. Panjenengan pi dalem saking pundi? Kula saking Semen Gunung Kidul. Saking Semen Gunung Kidul, ya ampun. Ampun. Saka Semen Gunung Kidul lho Mas Ebi. Iya. Saka Semen. Anu tindak mriki piyambakan apa sareng rombongan? Sareng gerombolan. Sareng rombongan kanca-kanca sedaya. Nggih. Ya ampun. Iki lho apa ta yo? Wampluk pisan niku. Yo pra yo senep to Mas. Kenalane kopi tek ngendok. Ciri wanci lelewa ginawa mati sor meja ana ulane aja glo wis dadi tata carane. Iki sopan santun lo Mas. Dipirsani Bapak Gus Halim barang kok nek bapak yo bapak nek Gus yo Gus sak tewapuk lambemu lho kok. Bapak Gus Halim. Ayo nang. Ki kakah pamundutan iki. Niku banget. Kersane niki awake dhewe ngaturi pamundutan diajeng iki. Iki mengke tes wonten Abah Kirun. Abah Kirun teng Jawi Abah Kirun nerang udan iki wau. Wah, cucul kelambi, cucul celana, mblow ayu mubengi lapangan iki wau. Lah kok dereng mriki niku. Waduh kok. Mangke dereng terang. Baca niki. Nggih, badhe niki. Niki kapring ngaturi menapa wonten pamundutan. Niki wonten pamundutan saking Pak Bobo Haji Lukito Bekasi. Salam Pak Lukito yo enten mawon. Sing ndi to cae? Kok sae? Kok sae lho. Piyayine. Piyayine nggih, piyayine Dik. Salam kagem Mas Dagal Lovers Indonesia, salam guyub rukun. Persatuan apa paseduluran sak lawase ya nyuwun pepeling ya nggih pepeling pepeling terus kula cemleh niki saking Bolo Yusuf nyuwun lagu napa niki langgam derek mawon mbok ya sawer transfer 200.000 mbok ya wah nggih kok kula golekane neh iki akeh banget nggih sawer pon waos rumiyin nggih tak nyawere lewat anu Mobil Legend. Kok Mobil Legend lho? Transfer teng HP itu lho. Mobil BRI Mobile. Lah nggih. Kok Mobil Legend? Mobil Legend iki ya. Ora nggo. Jowo ora kowe iki kok iso game wae. Iya, niki ngkerene termelih kathah banget niki sing kedah. Nggih, kathah diwaca sugeng dalu Mas Dah, nggih sugeng dalu. Kula nderek tetep mangan, kula penggemar Mas Dah, mau santen kula pun tindak mriki waya saking Pak sinten Barjono ngelipar Kalisari kula nyuwun lagu Sesideman salam budaya nggih lestari okay. Budayaku. Ya. Napa sing diaturne? Tesik ta? Pun nderek Mbak Niken mawon. Sesideman. Wau ugi wonten pamundutan lagon ngersake rujak jeruk saking Mr. Lucky. Oh, jay. Wow, Mr. Ya. Lucky. Nggih. Via online. Oh, nggih. Senengane rujak Mr. Lucky wi. Apa ya ta? Iya ki mang delok rujak jeruk pinginane delok rujak petis bareng. Iki lagu. Walah. Niki diaturke ingkang meniru miyen menika. Sesi Jeman napa? Niki enten mamurutan kan saking napa nggih nggih saking Pak Deluki menika. Kuwi rujak jeruk. Oh cocok. Oh nggih cocok jeruk. Angen tani ya. Angen tani nggih cocok. Nggih, Mbak. Pun cocok kabeh kan. Angen tani ya cocok. Heeh. Rujak jeruk rumiyin nggih. Alah nggih, alah nggih, alah nggih. Menyura apa sanga? Sanga mawon. Oh nggih sanga. Nek mboten sanga nggih 8 lah. Patetan e. Oh patet ta. Lumo luci lah nak tapuk lho iku kok malah dan kita lambe sliring e kok iso lumo luci dan ning tengah lawan iki diajeng Niken katresnanipun Kak Kang wong ayu. Pripun Kang Mas telek? Lah wau jare ngendikane telek bebek. TB kuwi singkatane kuwi tampan banget. Lah kok ora ngerti. Masa percaya sampean nek tampan banget wong sirahe lho kaya neker. Kok blundus to Mas? Wong sirah kaya neker kok tampan banget.
Kire anu ibu-ibu malah ngrasani jare, "Wis sirahe kok kaya bakso beranak anu." Kok kaya caos didilat. Diajeng niken. Dalem Kang Mas. Batuk mukang nyelo cendani, irung mukang bangir, lambemu nyigar bokong. Lambemu nyigar bokong iki po yo. Nyigar jambe. Apa enak lambe nyigar bokong lah nyewaprut. Bokong kok nyapa? Nyigar jambe. Bokong iso apa lho, Cak? Nyigar jambe kok. Nyigar jambe. Mangga-mangga. Rajeng rajeng iris iris mergo saking kangenku aku tumuju ning taman makam pahlawan kene. Alah, taman keputren. Lah ya cedak makam pahlawan Kalibata kuwi lho. Gone cedak pahlawan mendembokmu kuwi. Saking kangenku marang sliramu ana babakan limang perkara kang bakal tak aturke marang sliramu diajeng. Menika menapa Kang Mas? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Alah, kok malah tombo ati iki lho. Wong gandrung kok malah tombo ati. Nek dudune nek santri to Mas, padha karo Gus Salim. Top ngrungokne toprakune ning radio terus radione dikepruk nang. Are ketoprak Mas Dahlil lho. Nggih. Benjing bacutan teng pundi Mas? Dalam bacutan teng pundi benjing? Benjing bacutan teng griya. Oh, prei. Prei. Alah-alah, ngapa to Mas? Heh, ngapa to? Nek tanggapan melu. Aku kesel awake kuwi kudu dijogo. Iya, kesehatan menika utama. Iya. Diteruske nggih. Terusne lho, Mbak. Mosok diwedhot sekolah kuwi kudu diteruske. Oh. Susurabi. Wah, pinter ora penting. Ora lho dalange kok was men. Was ki beras. Iya. Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana limo, ing bumi yo mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya mung kowe diajeng. Menapa saestu Kang? Tresnaku kang suci te ibarat ke labuh tresna Samboyo putra. Apa to sing labuh tresna Samboyo pati? Samboyo putra jaranan kelentak gundulmu iki lho. Ilang lho. Labuh tresna Samboyo putra pati. Samboyo putra lho. Mbak kok ngrasani sirahmu jane sampean tumbas Mbak nek esuk kok ketak-ketakan. Wis samsak. Modele nek sirangan iki modele kaya senengen lho. Kok Krisna diajeng. Ketoke kok licin ngono to Mas. Ah, kok sket botan ngono. Seneng sik licin deh iki. Ngene. Coba nonton. Nyapa? Kok berurat to Cak? Tak keker kuwi jeneng. Ngene Dok. Nek nyawang aku kuwi aja mung delok sirahe. Lah terus? Ning kepribadiane, sifate. Mbok ditutupi ngene lho, dadi kan rada kaya lampu jalan. Aku kaya baru umproh rumah aku. Wong kok iso. Kok kepengin tak suntai caos, nggih tak dilat. Dilat. Mbok iya. Kesenengan kowe kuwi kok kaya es krim. Mangga-mangga diajeng kala jengaken. Ampun krungokke gurem ceceker nggih. Lah niku enten tunggalin. Langgam menika ugi kula kintunaken kagem Pak Sugiyarto, Mas. Langgam menika sampean kintunaken kagem Pak Sugiyarto. Pak Sugiyarto sapa? Niki lho sing nyepakno buku niki lho. Sugiyarto Eskar. Nggih, Pak. Sugiyarto Eskar. Tak kira sapa. Nyepakno buku. Cengengesan. Mangga diajeng. Tan kendiat tan sace cawes upomo kelakon awake dhewe entuk wahyu katresnan kowe sedhedhaupan marang pun aku kowe bakal nyuwun apa diajeng. Aku nyuwun omah Kang Mas. Omah? Iya. Ah,
opo yo klakon. Alah alah alah. Aku wis ngontrak kono kene omah. Eh Mas Mas Mas. Toprak ning dhuwur panggung Mas yo mlarat kudu sombong. Apa omah bakal tak sembadani apa meneh mung omah njaluk mudune lintang lan rembulan tak tumplek lek anggo kowe ngono kok. Kowe nyuwun omah. Nggih Kang Mas. Apa meneh omah kowe njaluk sak isine bakal tak pinangkani diajeng. Ojo sumelang. Aku salah sawit jeng larindro kang sugih bondo sugih bandu mas pices kerja bondo bakal tatu blok blok para kue waton kue ranjal putri lintang orang belai tak bisa penangkan di pulau joko joko Allah Gusti ya Allah ya Allah astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya Allah enek menungso kaya ngono kuwi lho ya Allah kula ngomong kok kentekan mabab ini ra buange ketoprak ngomongi ki alon ae jajal balenono to balenono yayi yayi lah wonten dawuh Kang Mas upama kowe kelakon dawuh karo aku sliramu nyuwun omah to Inje bakal tak pinangkani ya ya njalu opoe bakal tak pinangkani ojo sumelang awet aku salah sawi jeneng lain drotang sugih bondo sugih bandu mas pices krojo betul bakal tak tumplok blek blek aran kue waton kue njalu kudune lintak karo rembulan iso pinangkani mulo cokoe ku opo to ya Allah ya Allah Gusti astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura wangil bisa ketoprak iki enek wong ngomong kok kentekan mabak iki ngomong iki lho gawe spasi ngene lho tak warai ingetono dicontoni cak dicontoni iya iki garwanipun kakang wong manis iki karo tarik napas ora mungkin kentekan apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan tarik napas aman. Ha. Ana spasine Mas ya. Ana spasine. Dadi ra mungkin ketekan napas. Ora mungkin ora omong. Alah iki lho dapuk. Oke, jarine nggih ngene. Ora ngene ora. Alah dapuk narada. Tarik napas. Lah. Omongmu ki lho dhisik, omong dhisik lagi tarik napas. Engko kentekan napas ne. Ora ora. Nah. Diajeng niken garwanipun Kakang. Wonten dhawuh Kang Mas. Omong sik aku ta. Wes langsung seneng karo aku. Aku mau. Apa pancen keporo nyoto kowe tresno marang pun Kakang. Tarik. Saesku Kang Mas. Kowe dorong kowe. Bebasan jagat ora ana papat ing donya. Kang Mas jenengan kok dilani ngoten to Kang Mas. Eh, aja ndeloki kuwi aja mek sekilasnya sekilas pancen kowe gila ning tamate nganti suwi. Nyapa, Bi? Wis to mutah-mutah. Saya parah san wae. Mangko diajeng kalah jengaken. Sowan marang. Lah lah lah. Gini. Iki rujak jeruk kok tekan sisi deman. Mugini. Lah sisi demane tuku rujak jeruk. Ya, mugini. Mugi tiya tepi. Ru rujak iki nacer. Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi dalan aku kang dadi mobile esok kowe tak lewati awan kowe tak lewati sore kowe tak lewati saben dina kowe tak lewati Mas TB apa Mas Yudha umpama Mbak Niken iki dadi kembang aku sing dadi tawone esok kowe tantup awan kowe tantup sore kowe tantup saben dina kowe tantup ora entek anune kowe Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi kompor aku sing dadi pancine esok kowe tangkringi awan kowe tangkringi sore kowe tangkringi saben dina kowe tangkringi Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi ambulan aku sing ayo tadi apa bisa apa kowe marahi nek marahi lho ora iso sing apik blas salahe nggon ndi lha kowe apa iso ya iso ta
Jali, jali diwalek. Mas ambulan. Mas Yudho, apa Mas Tepi? Untuk membani kan jadi kembang. Aku sing jadi tawone. Esok tak entup. Awan tak entup. Bengi tak entup. Saben dina tak entup terus. Durung kok. Mas Yudho. Oke. Umpam membani kan jadi ambulan. Aku sing jadi sopere. Loh, maite? Kowe. Lah, salah. Lah. Ayo. Mayit ye, mayit. Mas aku ora kesusu, Mas. Lah nyapa? Arep dhisik yen dhisik, kok aku ora kesusu kok timah. Nyapa? Wong KTP kowe seumur hidup kok. Lah nyapa? KTP ku kan seumur hidup. Wong KTP ku, lho, wong hubungane tok karo mati. Iya. Ku jane malaikat apa camat ngene kok. Ayo, Dik. Nggih. Ora. Ing layang lambah lambah. Pripun? Ing layah lambah-lambah iku tulung karo ekspresi. Ekspresinya paling gak sampeyane bawa iku sing full mesum. Dadi apa sing full mesum? Full mesum. Full senyum, full senyum. Nah, sing full senyum. Ngono lho. Lambe nek ora tau. Full mesum. Full mesum apa full senyum? Mari kuliah dulu. Full senyum, full senyum. Rasa ganteng. Ra ngono kuwi, Mas. Ra ngono kuwi. Kira rasa, rasa dirungone, Mas. Cakku dikirimi linknya sing anyar ya. Eh, aja. Mata-mata. Kula. Kula Jawa. Lambo. Ra. Suwe bapak neto lewe Sono. Heeh, wah wah wah. Ku yenten pamundutan dobel. Wah, diaturke ngersake pepeling saking mie ayam Pak Daryo untuk teman-teman kantin DPR Kemendes waya. Heeh. Oh, nggih. Nyuwun pepeling waya. Terus enten mau ngenteni menika. Nggih. Oh, nggih. Wah, diaturke. Diaturke mawon ya. Menika wonten
Dik Mega mereka. Dik Mega ni kang pun di. Niki kisul dewi. Alit kan mbak? Oh alit. Apa sakit ni? Non. Wah lanjutkan ngoyo. Iya. Sampai biasa ni. Yo seperti mas. Wah, pareng asma, Mbak. Mega. Mega. Saking Ponjong Gunung Kidul. Telas sekolah apa? Tasih kelas kali SMP, Pak. Kelas kali SMP iki. Kelas SMP wis iso nyinden. Hebat. Hebat. Sing penting pesene mek siji. Apa? Klasik tetep dicekeli, ning aja lali kreasine juga ditingkatkan. Betul. Nyanyi lagu lawas oleh ning isine iso dikreasi, Mas. Heeh. Contone kaya Abah Lala nuwun sewu lho, anu Mas Dalang. Abah Lala ngajeng mau lak menyanyikan sebuah lagu ojo dibanding-banding ke lagi. Sempat viral kemana-mana bahkan sampai istana negara. Niku dimodifikasi kali Mas TB. Nggih. Kula kan seneng kotak ngate lagu, kula damel kreasi kreativitas, kula damel lagu anu gending Ketawang. Oh. Ketawang apa Mas? Ketawang istana negara. Apa iso? Oh, nyuwun pelokipun cobi Mas, pelok. Pelok 6. Pelok. Loh, sing teko kok selentem. Pelok nyuwun subang anu niki saire aja dibanding-banding ke nggih. Heeh, tang jajal. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke disaing saing ke ya mesti para tamu kakung putri ingkang sinubeng pak permatan tak oya aku ra mampu ya mongsa kuatku sakuatku mencintai atur dumateng Bapak Ibu monggo ngadepi pasukan ku berharap kau mengerti di blane Mas hati ini hanya ada kamu sing ora lara ati yen dibanding Ketawang istana negara. Sae niku. Apa ketawang apa? Istana negara. Niki napa meneh namung ket anu lagu aja dibanding-bandingke. Niki jineman Sopi COD kula nggih gadah. Kok Sopi COD? Biasane kan Sopi COD bayar langsung di tempat. Nah iki kula damel jineman. Weh. Tapi botone piye jali-jali? Botone saiki. Slendro apa pelok? Ya somben wae no. Mosok ketone loro dibayar siji rugi awake dhewe. Ya iya no somben ae. Ora iki lho iki lho. Heh. Iki. Cek. Ngantene ra sida metu iki, Mas. Nganten iki lho. Iki mau Ketawangan kok so. Lho, ora nganten iki, Mas. Ora, biasane metune Rajen Jangan Nongko, dadi ngiringi Subo Kastowo pas. Wis kepedian ini iki. Engko gandengan karo aku mantenan ngono iki. Iki lho. Janoko kok Jangan Nongko. Jangan Nongko. Janoko. Iki lak Mas Slendem kae. Mas Slendem. Saking Padepokan Senikirun. Oh, anu siswanipun Abah. Nggih. Nggih, Abah. Lah Abah pundi Abah Kirun? Abah iki selak pengen dagel kawit winganane. Piye? Nang apa? Pengen dang munggah iki. Lah niki pun minggahno. Lah mau ya wis munggah benekno genteng bocor. Iki wis pirang-pirang dina pengen nyanyi ngono Mas aku. Eh.
luar biasa. Mohon maaf, jangan tepuk tangan. Kok mboten asal tepuk tangan? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Haiki, haiki. Para pelawak dan putuku Yusuf. Nggih, Pak. Dalang muda. Nggih. Ini ada pengumuman dari. Nggih, menapa menika? Sih. Nah. Aku gak iso buka. Ketok po ora jane privasi. Nek HP kok ora iso buka iki lho. Sik to, lambemu muni ketok apa ora iki nek diterjemahne ngerti we. Napa? Napa? Apa picek ngono. Ketok apa ora? Ya syukur nek krasa. Pun sepuh to. Ketok apa ora? Ini pengumuman perlu saya bacakan bagi kalayak ramai seluruh Nusantara yang bisa melihat pagelaran Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Dimohon berhentilah menuntut ilmu. Eh? Karena ilmu tidak bersalah. Iki piye to tujuane? Apa tujuane? Iki piye to? Rungokno to. Nggih. Nuntut tegese golek. Jangan membalas budi karena belum tentu budi yang melakukan. Loh. Jangan mengarungi lautan karena karung lebih baik untuk beras. Ya bener, bener, bener. Bener toh? Berhentilah juga menuntut menimba ilmu karena ilmu tidak ada di dalam sumur. Yang paling penting jangan lupa daratan. Kalau lupa daratan terus kita tinggal di mana? Loh, oh iya ki bener. Nang laut. Bener. Jangan ngurusi orang karena belum tentu orang itu pengen kurus. Buktine sinden lemu-lemu. Oh, nggih, nggih, nggih. Kurus, Mbak. Heeh. Dan janganlah bangga menjadi atasan karena atasan di Tanah Abang itu 10.000 dapat 3. Iki opo? Oh, iki hubungane kene kan ati ya. Sini ku napa niki? Iki jane pengumuman apa bakul kelambi to jane? Lah sing ngomong ke urusannya karo transmigrasi sapa? Lah niki terus e dalam rangka Hari Bakti Transmigrasi ke-72 wong aku emeh lali lho. Nek Kementerian Transmigrasi iki jek ono. Lho, lha sebab e? Lah saking suwine kene iki ra tau nanggap wayang. Kowe ku ora mudeng mulai Gus Ipul. Terus Gus Ipul, Pak Erman, Pak Erman Suparno sampai Pak Lukman. Lah Pak Lukman sampai saiki lagi Pak Halim iki. Nggih. Mohon Gus Salim, agenda ini kalau bisa diadakan satu bulan sekali. Wes. Panitia wis ngubungi aku satu bulan sekali tapi gak nganggo dagelan. Udan deres, ledak petir. Mesti. Lho kok jare nyepatane. Lho mboten saleh nek acara kementerian niku nanggap payang ora karo dagelan. Niku rugi. Sing rugi sapa? Ya wae dhewe to barat ditanggap. Ayo wong ora Jakarta padakne ning Jawa ae iki Jakarta. Nggih. Nggih. Kowe aku lagi ning gone penginepan rene macet tiranggon. Lah kok ning ngarepe Taman Makam Kalibata ngono. Nggih. Nggih. Aku mengira kene sopir kene aku. Nggih. Guri iki mobil tit. Cendela tak buka. Tatik aku. Kaya duwe titik dhewe ae aku ya ngono. Kaya duwe titik ya unine titik. Kaya duwe titik to dhewe. Oh iya. Ya ini lho wis delengen. Wis di WA karo Mbak Wedok lho. Nggih, pripun? Mbah Kirun Wedok bojoku. Nggih. MSKMN. Napa niku? Mas kemana? Wah. Tuwa wonge semangat tetep to le. Gaul. Wis gaul. Singkatan kok cah. Yo tak bales AK di JKT. Napa niku? Aku di Jakarta. Wah. Lah kok ki WA ne? Pripun? TGPN. Apa niku? Tanggapan. Ngene kan bales? Tak bales. Oh iya. Tawa. Iya. Lah kok terakhir iki? Di LDET. Napa niku? Jaluk duwite. Halah wong wedok. Wong wedok moto duwiten tak jawab. Pripun? MTM. Napa niku? Matamu aku yo. Ora sangel-angel. Aku arep bowo sing kaitane karo transmigrasi. Siap. Iki jaman mentrine nalika sakmono
Pak Suprapto. Wah, zaman Gubernur Bengkulu, Dirjene Pak Si Santoso. Nggih. Dirjen Transmigrasi. Lah, tembang iki tembang sing tak gubawa pepeling iki nggih, iki sing ngripta para wali kaitane karo transmigrasi dari para wali. Para mbah-mbah kuno biyen nggih. Prediksi untuk transmigrasi iki wis ana lewat tembang iki. Napa niku? Napa, Pak? Tembange, Pak. Semut ireng. Semut ireng tenan. Nggih. Anak-anak sapi gak sedeng. Lah lah lah. Mboten cekek banter. Lah randang mok guak ya tak guak dhewe kok. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang bengawan keong gondang prak sungute iki sanepan nggih palsapah semut ireng anak-anak sapi gak mungkin toh semut kok duwe anak sapi mboten mungkin gak masuk akal nyabrang kali bengawan ora mungkin semut kok nyabrang kali bengawan sakmono dhewe keong gondang prak sungute karo orang pengin berubah kalau orang pengin taraf hidupnya meningkat kudu gelem nyabrang segoro ben semut iso anak-anak gede bukti anak-anak transmigrasi sekarang banyak bupati gubernur karena nyabrang bengawan keong gundang prak sungute najan kewan keong najan kewan si keong namun menjabarkan hidupnya untuk lebih baik daripada grundel neng Jawa pindah neng luar Jawa keong gundang prak sungute timun ukuran timun ukuran walu Surabaya geger kepati timun ukuran walu ketoke wong cilik namun delapan penjuru dunia dirangkul supaya semangate orang transmigrasi kaya Surabaya geger kepati. Jadi wong transmigrasi iki gak oleh males, nggih, gak oleh bodho, harus semangat. Ya ta buktine yang di Kampar, yang di Iren, yang di Maluku, yang di Sulawesi, yang di Kalimantan, Sumatera, sekarang orangnya luwih hebat-hebat betul. Nek biyen wong kutha golek pembantu ning transmigrasi, saiki wong transmigrasi golek pembantu wong kutha. Betul. Uripe luar biasa. Innova Alphard ki nang kono kecil. Kecil, Pak. Nang kene kowe becake ra duwe. Wah, ngene. Rene ngepos. Gegere wong ngoyak macan diwadahi bumbung. Semangatnya harus kaya wong geger ngoyak macan diwadahi bumbung, artinya daerah transmigrasi dilindungi undang-undang, bahkan diberikan rumah, diberikan tanah berapa hektar untuk digarap merubah adanya kehidupan. Bat. Tekon di meng alun-alun alun-alun Kartosuro negara kita Sabang sampai Merauke di barat ke jembare kaya alun-alun sak Kartosuro ombo banget Indonesia ombo banget banyak lahan-lahan yang perlu digarap untuk itu Pak Halim tadi ngendika bahwa transmigrasi semakin maju didukung dengan era modern. Gajah meto cinancang wit gori najano kowe polahmu kaya apa elingo nek kowe iki dicancang karo Indonesia dicancang karo Pancasila dicancang dengan satu nusa satu bangsa satu bahasa Indonesia patine cineker ayam wong nek gelem rubah nggih dari Jawa transmigrasi betul gelem berusaha di sana memperbaiki hidupnya hidupnya matinya kau rakoyo diceker ayam Husnul Khotimah Husnul Khotimah mulya keluargane mulya adanya kehidupannya buktinya anak-anak transmigrasi sekarang banyak yang studi sarjana-sarjana hebat kembali ke desa untuk membangun desa. Pepeling dados. Oke. Okay. Oh, go Mas Kimpul. Yuk. Yeah.
Perbakin. Maksudnya perbakin persatuan batuk kinclong. Silep godhong ganyong ngirungin delep batuke nono. Wah, kerse. Silep godhong ganyong ngirungin delep batuke nono. Nek nang Jakarta aja Banyol iki. Lah gak sae apa, Pak? Tuku semangka belum mateng. Kok iso? Janda Jakarta ireng-ireng. Nek kruwoyo janda-janda lho jenengan niku mangga. Alhamdulillah Jakarta iki luar biasa. Nggih no, ibu kota. Anu Mas Yusuf. Nggih. Wayang iki nek nang Jakarta padha karo nang Jawa. Lha nggih. Penontone tertib sakmene kae. Lha nggih. Mergo ora mbayar. Lha nggih. Oh, mergane mbayar wis. Komunitas wayang Jakarta ada. Komunitas penggemar wayang ada PWKS PWKS iki sing sing ro ngene iki napa KPD napa komunitas penanggap dagelan GNL ora enak ya alhamdulillah matur nuwun Bapak Menteri Gus Salim Pak Dirjen Sekjen PDT kok gak wayangan dhewe anu kemenaker nggih kemenaker iki PDT wis wayangan tren wayangan kono ku ya wis suwi Bundi, Bundi, Bundi. Terakhir ya buka Fifah kebar ku belas kak wayangan gitu. Kementerian Sosial, Sosial okay. Iki Kementerian Tenaga Kerja ya anu yorong wayangan belas mohon izin Pak Sekjen supaya diaturkan kepada Ibu Menteri gitu. Nah, wayangan Pak wayah maghrib dango sembayang menyangkali nyangki ngotimbo mumpung seurep dan nangkap wayang besok nek mati munggah swarga amin lah pancatan yang gue tanggapan kok enak patutnya ben ditanggap gak melok kok piye melok mong jauh melok eh kok cerewet pengumuman pengumuman Mas Yusuf dalam kegiatan hari bakti transmigrasi adanya donasi untuk anu konser Cianjur. Konser Cianjur. Kemarin terkumpul 150 juta. Alhamdulillah. Untuk malam ini tok yang tadi sudah sampean salurkan
terkumpul 21 juta. Jadi jumlahnya dalam kegiatan konser ini mendapatkan 171 juta. Wah, donasi Ciganjur timbang tanggapane dagelan. Cianjur kok Ciganjur ae. Cianjur. Marai anu kuwi lho bulan Desember lho bulannya Gus Dur. Ki haul wayangan ora kaya renen. Wis golek. Golek no. Mbak matur Pak Alim pribon DPP kon wayangan dalam rangka haul Gus Dur. Wah cocok nih. Mergo Yai Abdurrahman Wahid kaya Bapak Presiden kaya senengane nonton wayang. Alhamdulillah. Yo, kowe nembang. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Belok pos Lindru. Niki slentem niki. Ayo iki wis nembang. Kula pun yudha wis. Andi TB wis. Ayo, wis. Iki ten pamundutan gubuk asmara niki. Alah niki saged. Ola nggih niki saking kagem Ibu Komala Ratnasari, Mas Angga, Mas Aziz, pegawai Kementerian Desa tertinggal di utawa BPSDM Bapak Hamidun utawa Pak Gito Dirjen. Pak Gito Kirimono. Nggih, Pak Dirjen. Nggih, serta warga Gunung Kidul yang ada di Jabodetabek dari Pak Pardi Tunggal Jaya Taylor, semoga sehat selalu. Kalian niko angkingan Projo Jogja. Nggih. Nggih. Suambele gudeke jian. Pripun, pripun? Koyok remason. Koyok remason ngono wedhus guru-guru kuwi. Oh, wedhus ngono. Heeh. Ayo 750 dan nembang. 750. Niki sampean jek. Nek niki sakniki pun larang. Nggih. Pun larang nika loro. Niki lagi 750. Monggo lho 750. Mangke saged diskon 50%. Lah kok nganggo diskon barang. Nganggo diskon mung kaya didol. Aku 350 mangan jaba gelem aku. Nuwun sewu jenengan asline pundi? Ah kenale. Asline pundi jenengan? Kula asline. Nggih. Rembang. Lah. Nggih. Ongkos ngetol rene 750 mentek. Loh nunut tok e. Oh nunut. Nyegati truk ane. Mlaku kok. Ayo bawa nono gubuk asmara. Nggih. Jane aku gak seneng nembang kuwi. Lah kok mboten seneng? Lah kok sae kok niki tembange sae. Viral kok e. Enek sing tak eling-eling. Yen liwat aku kelingan sae gubuk kae. Tau tak nggo gendakan. Alah leren. Yen tak golek. Kira kowe aku gendakan kok. Gendakan karo anake Pak Bayan. Urung-urung mlentuk telung wulan. Sing paling loro iki. Repe. Pripun? Aku gak patek wani nembang meremehkan wanita. Lho kok sakit martabat wanita dilecehkan lewat repe. Lho kok sakit pripun tanpa bantal tanpa kloso kok gelem digeblak ne sak nggon-nggon. Alah apa rene hotel 150 kok rene. Tanpa bantal tanpa kloso ora teng celkit kaya. Mbok dilemeki damen ngono Mas. Lah iya kok iya. Oh, sing disenengi sing gak disenengi abahe gubuk asmara to. Heeh. Nek kula prau layar, kok iso? Kok prau layar? Lah perkara lagu niku bojo kula mulih remuk. Lah nyapa? Remuk penyanyi dangdut ken melok wayangan. Heeh. Disuwune lagu prau layar. Gak apal nekat maju. Terus? Gak prau layar saire piye, Mas? Ya kanca nang gisik gembira alirap-lirap banyune segara. Anglian numpak prau layar. Bojoku mboten apal semaju. Prau layar nggih. Oke dados anumpak aku ora bayar. Witing kelopo. Ayo no gelar ro kloso. Mulih no. Ketek yo ning gubuk baget. Kaya tanpa bantal tanpa kloso. Prau layar tekan gubuk asmara. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyingkar nyingkur. Enak suarane. Cilikane juara adan kok. Hubungane lho. Bang Jowo karo adan. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apik men suarane. Alah wis. Ya cok nan niku. Lah nyapa kowe miber. Lah dikeploki kaya manuk dara, Mbah. Miber. Kowe ora ngerti sore mau aku. Entar apa? Begitu abalala mudun nggih, pengrawit munggah.
pripun? Lah terus sawang kok kono kowe. Lho lho. Lah iki bakul bakso enek, gudeg enek. Lah sirahe yoga kok buah naga. Buah naga. Padha doane kowe buah naga. Bang putih ketabang putih buah naga. Eh, suarane masuk namung ngeten iki. Alah. Yudha mau wis nganggo swara, TB swara. Kowe tampil beda, aja kalah karo sinden. Heh, paling ora ya tunjukkan karo ngadeg e. Nggih. Rasa lungguh. Wis. Lah nyapa kok bongonane? Hah? Bongonane? Nyapa? Ben suarane cilik, carane enek. Oh alah. Dalan angin disumpet. Kayak kaya krungu suarane Mbak April. Apa mosok enek yudha karo TB kulino luar Jawa, Jakarta kulino. Nggih. Kowe esuk nehne nang Jakarta belajar ya, Le. Iki meng diampirke karo Pak Gito. Nggih. Ampun diomong. Lantai 3. Munggalip sandale dicopot. Ngono ya diceritakne. Lah iki ruangan iki engko wis teko ngono. Sandale cepet bareng metu lho, sandalku ilang jare. Kok lantai 1 lantai 2. Lantene rewesi lho, Mas. Numpak lip pas sandale dicepot. Lah kowe koyo pintu musala lho, Mas. Kaya ning masjid ya. Hmm. Suara beda. Alah, alah. Ki ngajeng nggih. Karepmu? Nyingkar nyingkung. Kok mau wis dikandani abahe, tidak usah tepuk tangan. Jangan lambene. Ono apane to lambemu iki? Hm? Kok iso meles swara wedok iki lho. Lho, sing penting carane kuwi. Dalan angin disumpet. Ngerti teknik suara nih dalam angin dibuntet suara nih metu cilik ayo iso jajalan nah. Oh nek di nek di kempit ngono iki suara iso cilik suara iso cilik digonku kae tak kempit kok malah gwedhi ya lho apa sing mbok sing ngempit iki lho suara iki lho ayo lah padha tak cekli iki nah lah aja jeru-jeru repet-repet mas wangel sempetan aku Raisa. Ngempet ini terlalu menit paling semaput tau kita ada suara yang tus nulu orang ngerti tekniknya ini padanya agur papi ya agur alah alah nane ling sam yen ke mercilik mergane angine mbrobos oh, iya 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 dadi nek dibumbet angine ora mbrobos metune cilik oh iya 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 ala samyen ke muta lelampahan kangka ambulan ya. Nak kowe dudu ambulan meneh, Mas. Apa? Dolananku jaman cilik teko balon kae. Sing iso muni dicenet, Mas. Ngono kae. Apik. Lelak lali. Lelampahan kang ka. Uri. Bahaya suara ngene iki. Wah, gak sak bahaya. Gawe nomor anyar, gambare wong wedok, voice note. Bae, mbasan ketemu. Tetae pengalaman. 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 Eh curhat, mesti curhat. Korban. Rumangsaku jek polos tiba yo berpengalaman-pengalamanan. Iya. Ora apa-apa. Pacaran karo banci kuwi ana untunge. Lah kok ana untunge kok banci kok untung. Lho, entuk bapak ya entuk ibu. Loro-loro. Nilai plus ya. Nilai plus. Ya besok nek wayahe wong cik studi, nggih. Mayange wis hebat. Nggih.
monggo kelas loro SMP. Betul. Karire saya menanjak. Nggih. Besok sarjana ndalange saya hebat. Pesenku nek sak mongso-mongso besok entuk bojo ati-ati. Lah kok sampun, Mbah? Milih sing wong wedok alise ketel. Sebabnya kok pertandane napa nang? Kuwi tandane setia neng wong lanang. Alise rada kandel ngoten niku. Lah goleke wong wedok sing ulune neng tangan ana lembut ngono. Kuwi tapak doro masakane mesti enak. Pinter masak. Berarti teko wulune. Aja golek wong wedok wong sing ulune kentol kandel. Lho kenapa, Bah? Banci. Walah. Lerung kok. Kalau aku mbien ulune ya kandel dadi banci, Pak. Aku yo tak tahu ngono kuwi, Mas. Toko bakso ngono kae. Yo macak wedok ben gratis ngono. Wedok-wedok ayu-ayu kan gratis macak wedekan ngono. Pak, kula tumbas bakso sing tunggal ngangge ndok, sing tunggal boten ngangge ndok. Lali kebuka. Ah, ya nek ngono. Tresno tulus nadyane kubuk asmara. Pedot, pedot, pedot tamu jan apik tenan. Jan, aku nganti mumet dhewe bawa cangkeme kaya duber sepur. Pedot tamu jan apik tenan. Sing ngaturne? Nggih. Monggo. Mbak-mbake. Mbak sinten iki? Sinten Mas Yusuf? Mbak Saras sinten, Mbak? Mbak Saras 08. Saras, Saras 008. Monggo. Mbak Saras. Sing ndi? Sing ndi? Sing ndi? Oh, nggih, Barno. Kalau enek enek sing milih lho. Ngateno. Oh, niki, niki. Ayo ngateno. Yo, yo, yo. Mosok wong wedok jenenge ngateno. Lah sinden ayu-ayu jenenge ngateno. Sinten? Yo, yo sebenarnya. Sinden iki pokoke jangger sing jek enom. Nggih. Rupane ayu. Nggih. Dalang sapa ae? Nggih. Mesthi dikek pinggir dalang. Mesthi kek cedhak dalang. Nggih, dalang. Merko nggo noleh wayang iki gak bosen. Nggih. Lah sing radek kira-kira tuwek sepo? Bosem-bosem radek bosok-bosok piye? Nggih. Masa ya bosok to, mesthi kek pinggir ngono kuwi. Lah. Merko wong penontone ra wani nggodho kuwi. Nggih. Boten jenengan lho, Bu. Pengen dicelatu. Oh, kuwi kabeh kok. Oh, ternyata kuncine kuwi. Oh, dhewe. Jane kok wong buta emoh ngejak omong lho. Buta mah ngejak omong yo malah ngedieni wong. Aku kuwi wis tuwek. Nggih. Ngetutne mulai Bapak Haji Anom Surata. Ki Mantep Sudarsono. Ki Mantep Sudarsono dalang-dalang sepuh Mbah Dino. Wis tak tutne kabeh. Mula aku seorang gumun nek-nek sinden ayu-ayu. Sebab apa? Wis seorang gumun. Lah keto ayu ora wedaan lungguh kuwi. Nggih, engko pada esuk pripun? Mudhun kok panggung ganti daster. Kuwi karo buta e apik-apike buta. Ah, wis wis gak gumun sinden lap-lapan wedak. Kowe iki nang kementerian. Nggih. Toilet disediani. Sedia. Untuk pipis penonton ada, ada. Nggih. Maeno nang lapangan utawa alun-alun sing genek nggon pipis. Ngincengno sinden nguyuh. Pripun? Iso mak prok. Yes. Rotok tok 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 tok. Rotok tok tok. Bar mangan diesel bumbu. Oh kadang sok mangga. Radi maju to, Dik? Maju, maju, Dik. Maju. Kok mundur rae rumanggaku kene. Ya Mas. Mangga bubuk asmarane. Nggih, seragen ki Mas. Siap. Tarik sis. Thank you.
Es krim sak kulkase. Nggih, yeah, karo kaos. Matur nuwun. Nggih. Catatan sak jroning nyuwun pamunten nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbah pripun. Wektune wau sonten kathah acara wayangane wiwite bengi. Nggih. Nek pomo limbukane iki radi anu mangan wektu radek lingsir nggih nyuwun pamunten. Wong mboten masalah. Merga wayange mau ya awite jam 11. Nggih, mboten menapa. Monggo dilanjut. Sapa to sing jenenge Mas Da iki sapa to? Kula menika ten. Oh Mas Dalang. Oh Mas Dalang iki Mas Dalang. Tak nggih nek Mas Daki sinden. Lah sing Mega. Mega nang ning sampun Mega. Sing bar nembang wau. Mega nika. Heeh, lah tariyem.
Mboten sinten nggone sampean. Sopo to? Ora ana sinten nak mari. Dukun anu sinden, dukun pijet. Nggih. Ayo sapa neh yo. Niki ngaten, Pak. Nggih. Gandeng kula matur sembah nuwun menika berkah luar biasa agama Sor Laras. Cacak nggih. Rasa kula sak rombongan menika kula kepengin midhangetke pituture panjenengan lewat Jula Juli menika. Walah. Apa kuwi? Waduh. Jula Juli. Nggih. Mangga. Kok nyaingi Mbah Waluyo. Oh mboten. Oh mboten, mboten. Pokoke anggere ora tekek rupane ireng wis pokoke aman. Lah nggih wong. Jula Juli. Tekek lorek. Seneh tekek lorek. Rupane ireng. Nggih. Mbah Waluyo. Jula Juline iki mawon. Nggih. Ing midhang. Sok kapan dina mulutan mangan duren. Durene montong. Ape. Iya. Jula Juli Yogja. Sok kapan keturutan duwe sinden, bojo sinden sing kegeden bokong. Sing penting ra ayu moblong. Kejane Jula Juli diaturke Pak Halim. Nggih. Gus Halim Menteri PDT mengke nek kundur kali mirsani ten YouTube menika Jula Juli Jombangan. Oh, nah, asline ya Jombang. Nggih. Monggo menika Jula Juli Jombang. Mangan dondong mateng neng uwit rambute padha gondrong ra duwe duit. Sapa iki? Ayo ketenan. Emang mane malayo nandur sing kena dipangan. Oh yo sing romone rum dadi alon-alon dolor watone kelakon tang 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 tang. Sawone ati pangan pangan ular elo yen wong bodho aja ngaku pinter aman-aman aja ngetok ayu lah godhonge dipangan bareng sing prawan-prawan ketok ayu-ayu bareng rondone malih ireng-ireng ceritane sepeda jengki setire cendak dawa sadele ceritane cah wedok saiki nganggo roke cendak ketok satele ceritane arek wedok saiki nek pacaran ning kandang sapi orang ngerti ono hansip patroli bareng diketak kadok ekeri esok nakir sore nakir sing ditakir ra-ora enak esok rambut disemir sore disemir kakean semir sirae buta kain pelangi waton matiun nek udengan
kain tenun pegawai negeri tua entuk pensiun bareng dagelan tua dadi dukun cemplung kali dek rai sementas arep mentas gandulan uwet jantung hati dek gak iso ikhlas piyelah ikhlas wong gak duwe duwet tuku kayu digawe meja tuku sewek pinggire suwek bojo ayu nyepaki tonggo bojo tuwek dicipok mate sekap semanten hitungan kulo selan boten barong karasa gong eman-eman ayo nandur sing kena dipangan Juli suwuk gerobak. Julat-juli. Julat-juli Mbah Novan. Julat-juli suwuk serepek Jogja. Nggih, matur sembahyang. Niki ngeten Mbah Kiro. Nggih. Sak Yudha Mas TB sedayanipun. Niki gandeng sing jeneng gocek menika nek kokean ya ora apik. Nggih, lakone cek dawa. Tawon nonton tuping. Ayo iki engko cek nekseni Doro Semar karo Doro Pandowo karo Romo Semar okay. Leh bangun Ngamarta nggih okay. Ayo niki gandeng nggih mau napa le wiwit nggih pun awete ya jam 08 nggih mboten masalah menika sedaya okay. Santai mawon pun nggih dados pamecut mrap kula menika le mikir le arep ngringkes-ngringkes nggih pun di ya nggih matur sembah nuwun abadiun saha sedaya kemawon nyuwun pangapunten nawit kekirangan kula kathah kekirangan kula sak rombongan anggen kula kladuk anggen kula gojekan dalu punika mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sanes wekdal niki kula tak neruske lakon rumiyin monggo monggo Mas surup bebera kloso nggih Mas Yusuf saya kuncara amin ya ayo nduk neruske lakon dhisik ya mak ya tak dirake sak urunge neruske lakon ayo kirim Al-Fatihah kanggo para pupunden dalang sik ya nduk boyo khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pupunden dalang sak Uswantara Al-Fatihah matur sembah nuwun ya ayo matak deraki ayo nduk tansah marpamoring sukma sinuk moyo winah yo ing sepisine penteleng ing kalbu pambukaning warana jalan saking liap layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusu peng rasa jati